aja ya, Reh. Ayo klik. Kowe kudu ngene dicetringi, tak tetringi engko. Engko wae wis istirahat nek ora bali kerja. Wis anyar ya. Batune kebok kok, batu. Ora, setengah tok. Kok dikebuki. Batune dikebuki wis wae dang, engko wae penang omah. Yo iso lah iso tetringi nek nang ngono. Engko mari kon kok.